ini cuci. Mati tak kau happy wae aku. Tapi mis mati gak happy ae. Ya. Masuk Mbak, masuk. Mati gak happy. Ini lho kan cerita cucunya. Anakku. Oh anak ya, anake cerita ibuku ibadahi bagus sekali. Tapi sesat. Lha lha pokoke. Ora sesuai syariat Al-Qur'an karo Islam sing bener cepu. Mopone, amalan pun mopo. Amalane salah kabeh. Lho. Lah ngamal nopo sing salah kabeh? Jenengan? Al-Fatihah nggih. Kuwi nggih propo. Nggih. Apa? Siapa? Kau buat siapa sini? Minggu tidur ya, Nek? Tidur apa nganu? Tidur minggu. Urip Nek ya, Nek? Urip kan, Nek? Iya. Urip Nek ya. Kok tambah lemu? Neng kono ora mikir-mikir. Sampean lihat toh, ibu sampean biasae kaya apa, ngomong-ngomongnya gimana. Tingkah lakunya gimana? Lek piye-piyenya aku enggak tahu karena ini yang dimasuki rokoke piye-piye. Ini lo yo gamen jenenge. Gamen jenenge. Lah mati mosok yo eling sing urip. Sing sapa kowe? Aku suara eling bu. Coba cek. Wis meninggal udah lama. Ya. 7 tahun. Nenek meninggal kecelakaan ya. Aku selali ya. Mati kecelakaan ulali. Selali ya. Rumian setelah dimakamkan ibu, mimpen iku loh. Jauh biasa sakit mati, nanti bersama di hantu piring. Iya emang loro ki aku. Bungkuk ki aku loro. Oh bungkuk loro. Hah? Bungkuk rano. Gulune ra nek. Gulune ra nek. Hah? Tangan kulon iki tepeng. Iki lho. Lah iki gulune ora eneng. Kayane ndase karo ikine nempel. Make kersane dibantu ibune. Neng kene iki ngopo? Iso aku dicerok neng kene. Iki sapa? Anakku iki. Kula. Ora iki sapa anak? Anakmu kok sapa? Anakku. Iki sapa? Neng se. Ora ngerti kabar sapa tanggoku. Neng se sapa? Wis ta lah, gak usah takon aneh-aneh. Iya aku bingung tetep-tetep aku neng kene. Nenek ini gimana kok gentayangan? Aku yang apa ya gentayangan? Karena ibu kan seperti itu amal sholat masih dia.
ketika kau mengamal sama hadiah memanjakan selamat apakah itu tidak ada kiriman? Gak usah cerewet gak lagi apa mana? Apa sih? Mbak, nama ini apa? Cari apa nih? Dukun nih gak lagi dukun ya? Pengikut. Aduh. Iku mana tak sopo? Kira kenalanku. Oh, kira kenalan. Iba nih. Tebak sopo mbak? Iba nih kenal. Awas sih kene terus tak kira kenal aku. Ternyata. Duduk. Terus iki apa ceritane iki? Intinya aku kentayangan. Aku durung tenang, durung ditompo karo Gusti Allah aku. Lah, ini wis mati tak gawe happy wae aku. Tapi wis mati gak happy ae. Masuk, Mbak, masuk. Mati gak happy. Ini loh kan cerita cucunya. Anakku. Oh, anak ya. Anake cerita ibuku ibadahi bagus sekali. Tapi sesat. Lah lah kok. Orang sesuai syariat Al-Qur'an karo Islam sing bener cepo. Napa nih? Amalan pun napa? Amalane salah kabeh. Loh. Lah ngamal napa sing salah kabeh? Amalan napa sing salah? Nek jaman biyen Islam selamat. Tapi carane beda-beda. Lah selamat pagi dia. Sayu. Allahumma ya waktu ya. Ya wajib ya cuma suami rasulullah ala sallam amat suara benar kuy lah itu bener kuy makasih ya ada di maklumat Allah jadi ketika kaum pengamal bermujahadah itu apakah tidak mendapatkan kiriman itu kan ada doa yang di akhir doa balik jami'al alamin apakah itu tidak mendapatkan rahmat dari Allah. Jangankan rahmat ampunan aku dong diampuni kok jalur rahmat. Ampunan kesalahan pengonten pundiku. Kesalahan iso wae. Jenengan kok. Kok mboten pikantuk rahmat dari Allah. Aku ya bingung. Rasakan aku wis apik. Aku mau cari anak-anakku apik. Kemalan ikang pundi yang kang mboten. Gak ngerti pokoknya carane Islam pun ora bener. Sian ku sakti tinggal di kapus. Hah? Tinggal aneh mungkin. Lah masih aku manglak wis ngomong ah, makanya jangan pulang dulu. Aku melihat ibu sampean ini kayak ngilmu-ngilmu begitu. Gak ada kerempak ngoten ku. Misale apa itu kalau kabeh kesel, gak ada kontak badhe ku. Ngoten tukang itu pun. Terus saya dikaitkan anak-anak anaknya gitu. Terus anaknya sedoyat aku udah temen. Lah iya, masalahnya dia ngilmu. Lah aku nonton yang ngonus, tak ada no dewe, mak ngilmu, tak ada no, mak jempol, mak ngilmu nopo. Iya mak. Bisa jumpa asing lu, jumpa asing gue pengen rota lah. Itu anak ibu, asing liru ibu mak. Lu rasing pipi, mau kesehatan toh. Aku ben awet iki sehat. Karena aku sok loro-loro awake. Ben sehat. Aku ilmu kuwi ben awakku ora gampang loro. Ilmu opo lho, Mbak? Ora gampang loro tok. Lah nggih ilmu nopo? Ben awet sehat. Yo ben awet sehat. Ben ben awet urip ben iku masih nang kene. Lah yo 55. Lah yo sepuh. Lah yo. Ya aku nonton iki sok kaya ketusuk-tusuk jarum terus kuwi lho. Makane aku njaluk tulung. Dikeki gejol maca kuwi kok lak ora loro meneh. Loro selawat iku wau ati. Iya. Ora mung kuwi tok. Aku ket maca kuwi bener ora loro. Tapi kan niate wis beda. Ora nang pangeran. Ora. Kok nang kodame iku. Wonten buku kuandel niku. Aku digawani kuwi catetan. Digawani kuandel niku aku. Iya, nek disaiki bukune. Kula padhos nggih mboten wonten. Sapa sing jiko? Mboten wak semet lagi. Ya alhamdulillah ilang. Alhamdulillah ilang. Lah kesane anak cucune mboten ngamalaken. Ya napa? Ya napa?
Iya apa mbak? Tak tempiling aneh sopo sing jiko. Tak tempiling aneh. Apa kok njuk ati ditempiling? Lagi kon aku aja ana sing maca-maca selain aku. Tingkat nyebar ta mbak? Iku misale mlebu dia liwat sinar lampu ngoten sih. Heeh. Paham aku paham Bu, saking ae aku menang. Iku kulai mboten wonten kula sampun madosi tempung dipundi. Lah menika lek diamalaken mesakaken anak cucune. Nggih. Lek ilang alhamdulillah anak cucune. Ora maksud iki samare nek ana sing jiko. Kok meneng-meneng maca kuwi lho dadi kaya aku. Kok dame bareng dobong sisan. Nah, niku. Nggih lek nek ketemu lobong. Nah, nggih. Ya Allah Gusti Allah, ben muga-muga ketemu kowe. Nek wis obong. Mboten apa-apa dibong. Ya ora apa-apa daripada ana sing nemu maca. Salah kabeh kowe. Kula nggih nate mangkat namung maca sepintas ngoten to. Wis mantun niku lepas dos mboten. Ten nggih kula alhamdulillah malahan. Soale kula mboten ngamalaken. Salah kabeh kowe. Ya benar pertama-pertama awakmu dadi enak. Ora ana loro babar blas. Tapi lebare. Lebare. Padha karo wis dimasuki kodam di awake. Yus opo karepe langsung keturutan gak suwe upai nyawane niki badhe nyuwun tulung dumeseh panjenengan badhe muga-muga engko diampuni dosa-dosane ti ora bakal kok ora bakal. Yo kan kita berusaha ya anak sampe berusaha. Berusaha. Kesusu ae. 10-an tahun aku njaluk yo ngene-ngene terus untuk anakku. Kan sampe ning njaluk. Lah iki kan anak isih njaluk. Dipegang. Iki dipegang dukun iki. Ngerti dukun barang kok. Nggih ngerti. Dukun itu kan pengganyu menjerumuskan manusia. Wis siapa ti? Melo aku. Muga-muga engko mbek pangeran diampuni dosa-dosane lho Ti. Terus diterima amal ibadahe lho Ti. Kabeh kaken omong. Oh kabeh kaken omong, ta sampeyan kaken omong kabeh. Mboten lho Ti. Mboten ngoten lho, mboten ngoten lho, mau ditik Ti. Ya wis sasam mendel lho tiyang. Sasam. Kok ngerti dukun. Kok ngerti to. Wis ya Ti melok kene ya Ti ya. Yo melu ning kene. Mondok Ti, mondok. Kersane dingap mondok Ti. Tonton oh saiki teko kene tonton ning kono kenceng wis tembusen kono lho. Ora iso noleh aku iki. Kekan kowe guluk di pelan. Ora anjene guluk ini enggak ada otaknya enggak ada. Nggih. Otaknya enggak ada. Kula dipeni mriki ne. Bolong memang. Terus ya apa iki Ti? Noleh gak iso? Yes, ngene kita Ti. Wis ngono-ngono tok. Didi tok. Meneng tapi ini sampe jari ini meneng tapi judes menurut Titi. Ya kan iya, sakit pintar aku. Wah, sakit pintar. Wis pesen-pesen kayak anaknya cepetan. Kadang nono anaknya piye? Kayak aku rusak kok kan ngandani sih bener. Inti nama jeniru aku. Sing bener Al-Quran kuih lo. Al-Quran karo syariat Islam sing kena. Gusti Allah siji Allah tok. Rasanya nyembah-nyembah setan. Ngaji yo. Salat yo. Tenang aku. Kalau ngamalake salat pagi ben ku sae nggih, Mbak. Dudu. Mbahmu alif salat pagi dia, Mbah Maji. Ono ra ning nggone Al-Qur'an? Mboten. Ora ono ra sama amalke. Salat. Gawe panjenengan ra usah. Salat. Nek saya aku ora bakal kaya ngene. Wis pokoke manut ta sing nggon Al-Qur'an. Lek aku lek iku sae, aku gak bakalan kok ngene. Wis sampe niku pesene wis kon mengikuti apa yang ada di Al-Qur'an itu wis, aja mentang-mentang liyane wis. Wis dikeki kiai sapa nganti wis haji ping 100 ora usah percaya nek ora padha karo sing nggon Al-Qur'an. Nggih insyaallah cocok niku kalih Al-Qur'an hadis. Ono. Wonten sak buku. Tak buku sempen dicocokkan oleh Al-Qur'an hadis ya, nak, sudah disahkan oleh para ulama. Sasakmu nak emang ono. Hah? Nak emang ono sasak karepmu. Lek ono ya sak karep. Aku pesen. Nggih. Tetep kudu podo karo sene kan hadis su Al-Qur'an. Oh, nggih. Nggih sabda kalepatan kula sak anak kurang kula nggih. Aku pangapunten.
juga nih sedoyo di pangapun kendiri. Setiap apa nih ngapung. Kok orang serius ya di Jawa Sepuro? Ora tau ono sing ngene saiki karo aku. Aku mah dikongkon. Lah iki anake lho, Mbak. Nanti anake Mbak iki kan kali. Ayo mungkin kangen. Kok tadi demit kalem ngene iki dicak-icak kok. Eh. Kok didongak lho. Kalau mboten malah dilungano tadi tembe. Ya kalau mboten pengen dadi pedemit. Misale, Nduk. Oh, misale lek kowe tadi demit itu kalem-kalem ngene dideidek karo demit liyan. Karo dukun ya, Tio. Aku ben pertama-pertama kaya mboten manut. Ya apa ya apa, Ti? Aku pertama-pertama kalem ngono kuwi kok dideidek kongkon rono, kongkon rene. Wong gede anus. Heeh. Saiki kok aku kon kaya ngono. Heeh. Dadi kereng ngene malian. Hmm. Masih sapa meneh? Masih sapa meneh? Kok dong ngeti aku ki ngopo to? Ayo jenenge naksir kok. Andi kene anjene pondok kok neng kene kok. Pondok apa? Ya pondoke demit kabeh. Kok ana pondok demit? Lah buktine ono, lah saiki sing. Lah iki ketuane. Lah kuwi iki sing duwe pondok. Pondok demit. Ayo gak apa-apa. Sing duwe pondok. Sing duwe pondok ben aku dadi ketuane kene aku. Oh, ngono aja kususung dadi ketua ya mula aku terus digeser terus ya apa. Kini lho. Eh, mati. Dingin lho. Ben ora dicekeli dukun-dukun. Wis wani aku sak kene karo dukun aku wis wani saiki. Wani tenan. Wani. Kok apakno dukune? Dukun wani iso aku tak bales pek satu seko dhek sing iso aku. Panjenengan mboten nate panggil apa? Ya memang jangan di air. Sing apik-apik lho nduk kowe nduk. Demake mbokmu. Nggih, setiap hari kok aku ngaku. Bahkan semua jaman alam di dok aku. Dok tak delok kok ora pake utange nduk. Duh. Eh sing kok delok iki. Ojo nang keuangan, Mbak. Mareng ngono enggak, Mbak, wis. Kok tak goleke dhuwit. Lho. Mau pakai teman sih. Mbak. Tolong bisa orang kan nggih. Matur nuwun Dok, wis ngeling Ibu, Dok. Keuangan rene. Utange akeh ta, Ti? Wis kang reken. Sampe anakku. Jajal aku urip ta. Tak boleh kedok sing akeh nek aku urip. Lek mati gak iso tak golekno. Yo iso, tapi kan aku dhewe dadi sesat. Aku iki dadi sesat. Ibu kangen. Tangi Pak Mansur. BRI gak iso. Ae. Ana munti setor rum sing dengan tindo. Ojo ngomong. Sampun eling kulo. Sitik. Tetep ayo kowe katanya. Amin. Dan dia itu lho Bu, setiap pengamal setelah itu dia akan doakan jami al-alami. Lapa penjalanan dokter kita itu kiriman setiap pengamal itu jahat. Aku jahat soalnya. Soalnya itu lho. Monggo Bu, guys. Wes, Mbah. Yuk. Panas, Mbah. Kan anak selalu koncone iku lho, Dek. Nemu apa kabeh? Macet iki, Mbah. Macet engko. Wes. 40 pasien, Mbah. Wes, ayo. Wes ya, Mbah. Ya wes, Mbah. Ditunyakken sementing iki, Mbah. Padha-padha ndungakno Allah. Ibu sinten, Bu? Eh, lho. Ibu izin Bu untuk ini nanti kisahnya didokumentasikan boleh Bu? Namanya dihilangkan ya. Semua. Iya. Ya. Kita mencari sisi pelajaran di situ. Kasih Bu. Ibu sinten Bu?